Ya mau ngutang ning mejongan. Terus ndelok gawe tape terus atet dhewe. Ora nek wong delok ya nek kono kuwi. Wong ndelok lho, Pak. Iki yo kleru neh iki. Sing delok ora nek yang delok. Lah iya wong pabrik kok didelok. Presiden nang lawange to kan iya to. Ora enak. Minceng. Aku yo nyambut gawe kuwi metu ngarono. Wong kerja tok maksudnya. Pabrik berarti. Minceng balik. Nek kerja yo ora yang mlebu ngarono ngono. Dilarang masuk selain petugas. Sak isik maman kuwi gedhe kok tembok anu ngagri. Lawang ditutup kabeh lawang iki ngono. Gak mesti gedhe kok tembok. Iku tembok. Ora iso nginceng, Pak, tembok. Ya, gedhe kan nginceng tembok. Ora mah gedhe ora enak kono. Ayo kono iki gedhe ngabel. Isik pasar kebo lawas diten apa kan.